SSK Semarang Pamirso, PT Angkasa Pura Siji ngelakoke kegiatan evaluasi kualitas keselamatan bandara neng Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang. Karung libatke Airport Council Internasional utawa ACI. Sawetara kuwi neng Angkasa Pura Siji wis ana 6 bandara sing melu program Airport Excellence in Safety sing diinisiasi karo ACI lan mitra bandara dunia liyane. Angkasa Pura One. Kegiatan evaluasi keselamatan bandara iki iku inisiatif Angkasa Pura Siji sing berpartisipasi ning program Airport Excellence utawa APEX in Safety sing diinisiasi karo ACI sing dadi lembaga kebandar udaraan dunia sing ngei asistensi ning anggotane kanggo ningkatke kepatuhan lan kesesuaian karo standar International Civil Aviation Organization utawa ICAO. Jadi Direktur Operasi PT Angkasa Pura Siji Wendo Asrul Rose negeske keselamatan dadi prinsip mutlak ning sektor penerbangan sing kudu dijogo lan ditingkatke kualitase. Saliyane kuwi, aspek pelayanan lan uga kepatuhan uga penting. Mula kanggo wujudke keunggulan operasional bandara utamane ning aspek keselamatan, Angkasa Pura gandeng ACI kanggo nglakokke evaluasi keselamatan bandara secara periodik. Jadi target di akhir tahun kita 6 airport udah international certified for safety udah selesai. Jadi untuk tahun ini kita menyelesaikan 2. Jadi memang untuk membangun kegiatan seperti ini teman-teman itu ada tahapannya. Jadi nggak bisa kita borongan seluruh bandara. Jadi memang baik itu teman-teman di cabang maupun di kantor pusat itu concern ke 2 airport tiap tahun. Ini kan kita beresin dulu satu-satu, pelan-pelan, mulai dari prosedurnya, SDM-nya, kemudian fasilitasnya. Kita sebenarnya kalau ngelihat melakukan self-assessment, kita udah tahu posisi kita tuh di mana. Tapi kan kita nggak bisa bilang, ini kita kayak begini loh. Kan nggak bisa, Pak, harus orang lain. Nah, nanti kalau teman-teman buka di aci.eru, di situ udah ada 40 airport di dunia yang mendapat International Certified Airport Excellent in Safety. Nanti boleh dilihat 4 airport itu ada di Angkasa Pura Siji yang kita kelola. Kaya dingerteni Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang dadi bandara kaping 5 sing arep dievaluasi karo ACI. Lan rencanane, sawise Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang, ACI arep nglakoke evaluasi keselamatan ning Bandara Internasional ning Solo. Senat Puji, Kutane Dewe, Semarang.